ken. Kok nyambut gawe karo iki pepidho ameng-ameng nyawa terus Mas. Lah pancen ciri khase gareng iku lak kira, nggih ta tangane ceko, sikile gejik. Lah kok yen gareng ora gejik sikile piye maksude? Aku wis mari kok Mas. Ngopo iki lho, wayang kulit sawangan iki lho. Sikile gejik iki lho. Tangane ceko, kira. Gareng wae pakem lek ngono kuwi. Ya wis aku tak geken. Cok kelingan ra. Lah kok njaba lapangan nganti tekan kene gejik bareng munggah panggung ora gejik ora ngono. Wong aku ane kono ora gejik kok masa iki usume. Lah apa? Bego lho wisan. Wah, wong kandhane kok paling boten ngeten iki nggih barokah ingkang kathah nggih Mbak Elisa. Iya, Mas. Saged sowan wonten laladan Kedung Bantreng. Elok. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Bantreng ki kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso sen. Kyai Semoyo nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambak tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami pungkasan ing tanah Jawi mriki. Mangke rumiyin menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak naminipun agami Kapitayan. Kapitayan menika agamane wong Jawa. Di dalam cahya kuntadi mereka sembadaning sedya bedal kula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Gelareng budaya dalu punika kanthi dalam cahya kuntadi. Matur sembah nuwun nggih panjenenganipun Bapak Haji Karsono Ki Bobo Demang kasambut hangaturaken nggih para tamu bil mekaten menggah runjaning adicara kalenggahan dalu punika sumangga langkung rumiyin adicara katutup sarengan kanthi wasahandalah alhamdulillahirabbil alamin. Sisih kula minangka pengendali wara nderekaken kalenggahan
Nan sembah niring kapur boris sang murtengrat sahanane kang yang kanang sing kasih temuji syukur mring Gusti ingkang Maha Luhur. Hormat salam kunjuk mring utusane Pangeran kang pungkasan. Mring hayu rahayu sagung tumitah ing donya pateng belahan. Marbuka piwaraning kandha hanenggih ingkang mapan wonten pucuking Gunung Tidar. Haneng pucuking Gunung Tidar yekti dumunung haneng tengahing pulo Jawa. Papan ingkang ageng weh pregawa ayem lan tentrem, tetanduran ijo royo-royo tuwasri anglam-lami dadya sengsem ingkang samya tumingal. Kawinduan sendang ingkang dakwening tirtani mili mring pesaginan lan pategalan, saperangan banyu tinalan mawi pancuran pring ginarya sesuci sarana manembah mring Gusti ingkang Maha Suci. Dalan-dalan ingkang minggah ing Haldaka tinata peni rinengga ing daing dilating ingkang anggantung sak margi-margi mila nadyan wanci ratri malah katon biar weh rasa bingar. Wisma-wisma nadyan to prasaja nanging resik lan tumata. Dasare para kawula samya guyub rukun samak sinamadan daya dinayan. Sayuk saeka kakti nunggal niat nunggal tekad nunggal kiblat nggene tansah ngreksa karukunan sarta karaharjaning Gunung Tidar. Ing mangsa tandur para kawula sami tabri nggih nyomulas siti. Dene wanci panen sami muji syukur mring Ilahi kanthi anggelar budaya seni ingkang ngreseki ati kang tetela dadi punjering jati diri.
Datan muka lamun toing gunung Tidar anane amung bagyo lan mulya. Hawit kaprabawan unggahira sang pamong tanah Jawa. Kanenggih ingkang nama Kyai Semar Badranaya ya Ismaya Nayantaka Buga Sampir ya Risang Asmara Santa. Kyai Semar ingkang satu sengsem marang barang samar. Datan amung tata lair parandene landheping rasa batin ingkang tansah den prasudi. Nalika mangke Kyai Badranaya kapanunggah ing pendopo padepokan badhe ingkang putra ketiga nenggih Ki Lurah Gareng Petruk miwah Ki Bagong. Dereng ngantos sang Badranaya kaparengan dar pangandika kedadak kakungka pratane pendhita ing Kendali Sada ing Uni Gembong Swelagiri Senopati Agung ing Pancawati. Hanggih ingkang apaparak Resi Anoman ya Risang Sembana ya Maruti. Mangkono Resi Anoman sigra manembah manuswa padha angaji-aji marang nenggih Kyai Semar Badranaya. Mangken tanpa siring halepne kalang omak maslir muruk beng langit Sopanto Bahyuning Allah Yo kumilah mangulah ngelmu bangkit
paning jiwangku kang mangkono patut sinebut wong sepuh sepuh sepi awas korone gak satu lito melai layak to layak penjak inggan terjaguni dotarung jebur palungguan iki padepokan kuing Gunung Tidar kerawan pendhita pepatingan sing biyen nate dadi senopati ingkang linuwih pendhita Kendali Sada Senggono Anoman padha winantu Basuki anggenmu Prapta Maruti kawula ninggih Kyai Badranaya hawe saking berkah pangestu paduka Kyai Semar Wilujeng Niskala anggen kula sowan wonten ing Gunung Tidar mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwan kunjuk sahandhang pepodo paduka lan kula tansah anjurung donga mugi-mugi Kyai Semar tansah ginanjar bagas kesarasan matur nuwun dene nganti kaya ngono anggen ngurmati lan ngaji-aji karo Badranaya ora mung waras secara lahir muga-muga warasku nganti tekan batin merga mungguhe Semar ing antarane jiwa kelawan raga ki pancen baku kabeh yen kon milih isih baku jiwane nadyan upamane wujudmu mung rewanda sita kabeh ngerti lamun to Anoman kuwi kethek nadyan to wujudmu kuwi kethek gandeng budi pekertimu ki apik sajroning ragamu ana atimu ki becik ora aneh ramokal kowe tansah kinurmat dening pepadaning umat mula wong ki aja sok tegiwang karo endahing gebyar tata lahir ning do edana karo babakan ingkang mapan ana batin merga nadyan kaya ngapa lan kepiye njaba karo jero kuwi tetep larang sing ning jero contone kaya anakku Gareng kae yen disawang jabane ora bejaji mripate kira tangane ceko sikile gejik angger ngangge beskap mesti kegeden yen nyiter paribasane blangkon ya padha kancane gandeng girong meksa digawe beda Gareng apa ana gira bintang tamu ya apa ana
Nadyan to Gareng iki sarwa cacat ning gandeng atine apik, atine resik, jerone kuwi luhur, ora neh ramokal. Darane Madukara sing jenenge Raden Arjuna tansah tresna marang si Gareng kuwi mau. Dadi njaba karo jero kuwi isih larang jero. Gong. Piye pendapatmu ngendikane Kakek Semar iki piye? Betul. Ya ngono kuwi, njaba karo jero yen kanggone Bagong aku condong aku rumaja karo ngendikane Bapak Semar isih larang jero. Contone, contoh sing enek nang kene sing gampang ditampa ae. Kowe nyawang sinden kae to? Iya. Sinden ki ngangge jarik. Jarik nggene ning jaba apa ning jero? Ya kena ning jaba. Lah ya, regane jarik pira? Popole 200 nganti tekan 300. Saiki aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 300? Ya ora oleh. Upamane oleh berarti wis bosok kuwi pisan. Ha iya. Lah, kuwi minangka bukti antarané njaba karo jero kuwi larang jero. Kaya wae dhewe ana kawan iki, ana weruh kawan kanca. Wujute kowe saka Semar lak kaya bulus. Gareng kaya tikus kowe jan kaya mendo. Aku ya kaya ngene wujute. Nek gandeng setya bekti marang Bendara mligine para Pandhawa, mula rane ramu kaneng ndi awake dhewe tansah dicangking. Ngono lho. Iya, bener pancen kaya mengkono. Anoman padha becik anggenmu prapta senggana. Inggih menika Ki Gareng. Iya. Inggih wilujeng Niskala niring Sambikala. Ki Gareng lak nggih sami wilujeng tansah ginanjar bagas kewarasan. Di kepenak ning nggone lungguh Anoman. Inggih Ki Petruk pangraos boten kirang prayogyang nggih kula suwun. Dipenak ning nggone Pinara, ya Man. Inggih Ki Bagong boten kirang setunggal menapa. Anoman. Palungguhan iki janur gunung kadengaren seliramu keroyo-royo munggah oneng gunung Tidar. Syukur lamun to mertinjo kahanane gunung Tidar lan tilik kelawan kahanane Semar Badranaya. Ewadene ana bab wigati ing bakal kababar coba kowe kandha ingkang kanthi tetela Kyai Semar. Nuwun pangapunten kejawi kula menika kepengin mangertos kados pundi kawilujenganipun Kyai Semar Badranaya. Dene ingkang angka kalih wonten bab ingkang andadosaken kagiyating manah kula. Awit kabar sampun semebar warta sampun rata bilih ripalungguhan samangke Kyai Semar Badranaya badhe mbangun kayangan. Monggo adat ingkang sampun marambah makaping-kaping menawi jenandika menika mbangun kayangan ingkang dipun bangun menika karang kadempel ing menapa kok sakmangke salin wujud bangun wujudipun Gunung Tidar menika tegesipun kados pundi. Nadyan kula pribadi sampun mangertos bangun kayangan menika mboten secara wadah, mboten kok blegeripun kemawon ning kedah bangun moral budi pekerti ingkang hanjur dumateng becik ing tumindak lan apik ing kelakuan. Ingkang menapa kok ingkang dipun bangun ing Gunung Tidar mriki kalilan kula Cemadong Dawu. Panjrah ingkang puspita tasliring samiran ombre temak lipat lo jinawi Koden praitno semurire Deko kali
Senggono kawuh wonten timbalan ngadawu Kyai Badranaya. Wong takon kuwi adile mung diwangsuli. Anggon ngundangu kelawan Badranaya, kenapa lek undangun kok ora ning Karang Kadempel? Lah, kowe ora bosen aku undangun Karang Kadempel wis ping 1000. Yo gentinggon, saiki mapan ana ning Gunung Tidar. Ngopo to sebabe sing tak pilih kok Gunung Tidar? Mergo iki punjere tanah Jawa. Sing dumunung ana tengahe tanah Jawa ki ya mapan ana ing Gunung Tidar. Lan merga saka pengasih Hyang Agung, Gunung Tidar iki dadi papan ingkang kebak sejarah magepokan kelawan tumangkare agama kang pungkasan. Pramara mangkum yung sambrang Sati karunaning paswase neng mereka memalakung Prisang kontok Mas Pratmojo lang lalu angulati Surya mangrang sang wayah kumyos samarawayan aduh Kyai Badranaya saya bingung rasing manah kulanggen kulanggerba yang dados pangandika paduka Gunung Tidar menika nemu sejarah ingkang agung tumrap tumangkaring agama pungkasan. Iya. Nah, men wijang men gamblang. Pripalungguhan iki tak critakake lelakone Semar nalika semana ketemu kelawan sing jenenge Syekh Subakir. Muga-muga cerita iki bisa dadi kaca Brenggala.
sewu wonten piyayi ingkang kepareng minggah wonten ing Gunung Tidar mriki. Nitik saking ageman utawi busananipun menika sanes tiyang Jawi. Kaliyan kula pun Ismaya nderek tepang Gladiwanuh jengandika menika sinten kisana? Nuwun sewu Kyai Ismaya. Dipun tepangaken nami kula Syekh Subakir utawi jangkepipun Sayyid Samsudin Al-Bakir saking negari Ngerum Tanah Busroh. Tanah Busroh menika pundi? Mapan wonten sakleripun bumi Arab. Lah kok tebih saking mriko dumugi mriki wonten wigatos menapa Syekh Subakir? Nuwun sewu. Bloko suta kemawon kula rumaos marem ningali kawontenan ing tanah Jawi. Hawanipun ingkang adhem, buminipun ingkang subur, tetanduran ingkang rembuyung, toya bening ingkang turah-turah, dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi lan watu ingkang medal saking wadu ing gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Bab menika benten sanget kaliyan wewengkon kula ing tanah Busroh ingkang buminipun menika cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang kedo, rina wengi mung bengkerengan, rina wengi mung geger, anane mung perang ingkang boten wonten kendhatipun. Mila bejo bejanipun titah menika ingkang gesangipun mapan wonten ing tanah Jawi mriki. Inggih sainggih. Laras ingkang dados dawuh dika mila rinten dalu para kawula ing Gunung Tidar mriki tansah kula dherekaken ngaturake panuwun sarta manembah kaliyan Gusti ingkang Maha Agung awit kamirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Kyai Semar, kados pundi? Malah wonten bab ingkang saya ndadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon tanah Jawi mriki antawisipun manungsa kaliyan Gandharwa saged kempal manunggal tur kawis tinggal guyub rukun katingal menawi condong ing raos golong ing batos menika elok sanget Kyai Semaya. Tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedah samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken raos tresna asih dumateng sedaya para titah. Inggih Syekh leres. Pancen kados mekaten menika budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Lah sakmangke nuwun sewu kaliyan kula nyuwun dawuh dumateng jengandika Syekh Subakir tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar kejawi nyambung pesederekan menapa wonten wigatos sanes ingkang badhe kadhawuhaken. Kyai Semaya nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambak tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Ngerum supados nyebaraken agami pungkasan ing tanah Jawi mriki. Mangke rumiyin menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak naminipun agami Kapitayan. Kapitayan menika agamane wong Jawa.
leno tanpa kami Nuwun sewu Kyai Semar. Menapa dipun keparengaken kula nyuwun katrangan bab agami tanah Jawi ingkang naminipun Kapitayan. Nuwun sewu. Kapitayan menika menapa lan cara manembah utawi sembahyangipun kados pundi Kyai? Sesu bakir wonten dalu. Wong Jawa niku sampun gadah kapitayan lan tata carane sungkem kaliyan Gusti. Papan sembahyangipun naminipun sanggar. Sinebut sanggar nglereke wanci dados langgar. Dene cacakane sembahyang menika dipun perang dados gangsal. Sepisan tulajeg menika tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan kalih dipun inggahaken pener nggen kuping lan ngrawuhaken ngagungaken asmanipun pangeran saklebeting raos pangraose menungsa. Dene rukun ingkang angka kalih nenggih swadikep sakuse pangeran tetunggalan kalian atine menungsa banjur tangan loro dipun papanaken ing dada pener nggenati. Rukun ingkang angka 3 naminipun tungkul. Tungkul menika tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Rukun ingkang angka 4 tulampak. Tulampak menika tegesipun lungguh timpuh. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan naminipun tondhem. Tondhem menika tegesipun patrape nemplekake bathuk wonten ing bumi lajeng ngluhuraken agunging Gusti ngandhapaken golongane menungsa utawi kaprahipun dipun sebut sujud. Wes mesine to pantese padha mboten dugamana lan mboten nglegiwa jebul tiyang Jawi pancen ngedap-ngedapi ing atasipun pulo niki tebih saking tanah Arab parandene tata carane manembah menika luhur lan sae. Kyai Semar sisandamel kula aturaken bilih tata caranipun manembah tumrap agami pungkasan
kalian agami tanah Jawi nenggih kapitayan menika meh sami. Tata carane manembah tiyang Arab kalian Jawi menika meh sami. Ingkang dika dawuhaken tulajeng niku yen teng Islam naminipun takbiratul ihram. Lajeng sedakep tungkul niku rukuk, tulapak niku lungguh ing antarané sujud, tandem niku sami kalian sujud. Tegesipun agama Islam kalian agama Jawa kapitayan menika sampun gathuk kaya tumbuh entuk tutup. Raden Sayid ya tumandang mung lempung bang ingkang kinarya matri jeneng Sunan Ibrahim Atum Eca nggih nyimba wacana menggih Kyai Semar Badranaya miwah Sang Syekh Subakir. Ora kaya ingkang krembyah mapan ana ning jaba sak gunung gedhe. Anggih menika ta warnane Gandharwa Kala Sekti ya Gandharwa Sambegana. Wat ana wong tanah moncem lebu ing tanah Jawa. Mangkono andhingkik larak dumateng Syekh Subakir.